At-tarbiyatu pendidikan. Nah, Indonesia ini dikacaukan antara pendidikan dan pengajaran. Maksudnya podo. Padahal pendidikan itu bahasa Arabnya tarbiyah, pengajaran maknanya taklim. Taklim itu hanya pemberian informasi, tidak merubah perilaku orang. Tarbiyah ini yang merubah perilaku orang. Inna haula'il atfal, setuhune mengkono-mengkono bocah-bocah iku saya kununa bakal ana, bakal dadi ya atfal mau fil mustaqbali yang dalam masa depan dadi rijalan yang pemuda-pemuda. Fa idza ta'awadu mongko tatkalane mulinakno ya atfal al akhlaqas salihata ing pekerti sing saleh alati tukli sing iso ngangkat ya lati sanaha ing perkarane wa sanahum ing perkarane atfal wa hasalu minal ulum lan ngasilake ya atfal minal ulumi bayani ngilmu-ngilmu ngasilake ma barang yang pauna sing manfaatake ya atfal bi kelawan ma watonahum ing tanah air atfal kanu mongko ono ya atfal ono iku asasan merupakan pondasi makinan sing kokoh linah dotil umati kedue bangkite umat wahada utawi iki ku amrun perkara layak talifu sing ora suloyo biing dalam amrun sapa isnani wong loro, tidak dua orang pun tidak ada yang suloyo, semuanya mengakui kalau anak-anak yang akan menjadi laki-laki masa depan ini membiasakan akhlak yang baik, hasil nong ilmu sing manfaat, mereka nanti akan menjadi pondasi-pondasi yang kuat untuk kebangkitannya bangsa. Wa ini sta'adu safilal akhlak. Sebaliknya, nek amre biasa no ya atfal safilal akhlak yang rendai biro-biro pekerti. Wa hajarulan ngedoyo atfal al ilma ing ilmu. Ala kelek gak ilmu sisa. Alladzi huwa sababun li hayatil ummah. Alladzi huwa kang wa utai ladzi ilmu iku sababun dadi sebab li hayatil umam, kanggo kehidupannya bangsa-bangsa. Bangsa-bangsa itu hidupnya karena ilmu. Lah kok didoi? Ya kanu ana ana apa atfal ana iku wailan merupakan ciloka, bencana ala umat ing atase bangsa. Basaran lan Allah alal bilati ing atase negeri alati yak tununaha sing manggon ya atfal ha ing lati bilat. Waqad zakartulan teman-teman nutur sapa ingsun laka marang sira ayuhan nasiu wae pemuda yang baru tumbuh fi mamado ing dalem barang ngawado kang wis liwat ya ma minal izati nyatane nasihat-nasihat jazaan sholihan minal akhlak ing piwales sing patut minal akhlaki saking akhlak hasaniha wa qobihiha sing apike akhlak lan qobihiha eleke sing apik kaya sujak, sing elek kaya jubun, kaya tahawun. Sing apik kaya lomo, sing elek kaya medit. Wa audhtu lan jelasake sapa ingsun laka maling sira maing barang yajib kang wajib alaika ing atase sira apa atahalluku berpekerti bi kelawan ma. Wa kasaftu lan dedahna sapa ingsun mengungkapkan sapa ingsun anil akhlakil fasidah saking pekerti-pekerti sing rusak alati yang bagi laka kang prayoga laka kedue sira apa antam sira yen te mlayu sira minha saking al akhlakul fasidah nafrata sakhi minal ajrab kaya mlayune wong sehat minal ajrab saking wong sing sakit menular. Fahtar mongko milio siro bakda dalika wis tak kandakno kabeh sing apik sing elek. Fahtar mongko milio siro bakda dalika sakwise mengkono mau kabeh maing barang taruh hukang ningali siro
Buing malaka kanggo sira mbok tingali nafian ingkang manfaati. Karek kowe milih sing manfaat kanggo awakmu sing ndi? Wa ma ikhalu ka muhtaran lan ora nyono sapa ingsun ning sira muhtaran ingkang milih illa ma arsatuka kedoba barang arsatuka kanggus nduduhake sapa ingsun ing sira ila ikhtiarihi marang milih ma. Saya kira kamu mesti milih yang saya tunjukkan itu, pilihan yang saya tunjukkan. Li annaka ta'lamu karena sedune sira iku ta'lamu ngerti sira jidal ilmi lawan sak bener-bener ngerti anni sedune ingsun lan kamarang sira iku nasikhun amin seorang yang ingin berbuat baik amin sing kena dipercaya at-tarbiyatu ayyul qaum utai pendidikan ayyul qaum he kaum iku amrun azimul khatar. Iku perkara sing gede kepentingane, kabirul qimati sing gede nilaine wa tiflu taibuja kama qala al-Imamul Ghazali kaya dene dawuh sapa Imam Ghazali iku amanatun inda walidai merumakan amanat inda walidai ana ing sandinge wong tuwa lorone tifal wa qalbu tawiyatine tifal iku at-tahiru kang suci iku jauharatun nafsi sah merupakan inti yang edi kholiyatun sing sepi mingkuli naksin saking setiap goresan wasuratin dan gambaran bersih fa in uwidal khaira mengkolamun den kulinakno ya tifal al khaira ing bagus uli maulan diwarai dingerteake ya tifal ing khair nasa'a mongko tumbuh ya tifal alai ing atase khair wa sa'idalan bahagia sapa tifal fid dunya ing dalam dunya wal akhirat lan akhirat wa syarakahu lan melok ing tifal fi thawabi ing dalam ganjaran tifal sapa abawahu wong tuwa loro ne tifa wa kullu muallimin setiap wong sing mulang wa muadibin lan sing didik lek berhasil dadi bocah saleh bapake wong tuane wis katut rasah ndonga anake rasah ndonga katut gurune katut sing didik katut. Tapi wa in uwida syara lamun den kulina anna ya tifal asyara ing Allah wa uhmila lan den dibiarkan saja diklemprakna disia-siakan dilirwaake sakia mongko cilaka ya tifal wa halakalan rusak ya tifal wa kanal wizru mongko lan ana apa al-wizru dosane fi raqabati walihi ana ing gulune waline tifal wal qayyimi lan sing mengampu alai ngatasé tifal mbok bapake mbok gulune mbok sapa lah melok dosa kabeh at-tarbiyatu tarbiyah ya tarbiyah iku ghazul akhlak tarbiyah itu menanamkan pekerti-pekerti al-fadilati sing mulya fi nufusin nasiin ing dalam jiwa-jiwane generasi yang tumbuh wasakiyuhala nyirami ing nufusun nasiin bima'il irsyadi kelawan air petunjuk bimbingan wa nasihatilan nasihat hatta tusbiha sehingga dadi nufus iku malakatan min malakatin ada kata tusbihah sehingga dadi ya al akhlakul fadilah dadi iku malakatan merupakan malaka sesuatu karakter yang mendarah daging min malakatin nafsi sangke malaka-malakae awak-awaan tumataku nusamara tuha mongko keri-keri ono apa samara tuha apa buah-buahe akhlakul fadilah
al-fadilata ya keutamaan, iku keutamaan wal khairan kebagusan, wa khubbal amali lan demen amal linafil watani kanggo kemanfaatane tanah air. Tajibu wajib apa tarbiyatu tifli didik bocah ala sajaati ngatasi kendel wal ikdami lan wani maju wal judi lan lomo wasabri lan sabar wal ikhlas lan ikhlas fil amali dal ngamal wa taqdimil maslahatil ammah lan disikno kepentingan-kepentingan umum alal maslahatil khasati tinimbang kepentingan-kepentingan khusus, kepentingan diri sendiri atau kelompoknya sendiri. Wasarafin nafsi lan mulyani awa-awaan wal jur'atil adabiyati lan keberanian moral wadinil khalis lan agama sing murni minasawaibi saking cacat-cacat wal madaniyatil munazzaha lan peradaban sing tersucikan dibersihkan anil fasad sing kerusakan wal khuriyati lan kemerdekaan as-sahihati sing bener fil qauli dalam ucapan wal amali lan amal wa hubbil watan lan demen tanah air. Ini akhlak-akhlak yang perlu kita berikan kepada anak-anak. Wa alaina lan wajib ing atas kita apa anurabiyah yento didik kita fihi malakat alifihi ing dalam tifel malakat alirodati ing karakter sing mendarah daging sing berupa iroda malakat alirodati malakah karakter kemauan keras wasit kilan jujur. Jadi rasa mbok kandhani, rasa mbok pidato janji ngomong ya mesti jujur, melangkah jujur iku malakan. Wa hubbu i'anatil ba'isin wa hubbi i'anatil ba'isin lan demen bantu wong-wong sing sengsara, sing menderita wal mas'uatin nafi'ah, seneng bantu program-program sing manfaati. Wa antu awidahu lan yanto ngulinakno sirahu ing tifel al-qiyama ing jumenengi bil wajibi kelawan kewajiban ila ghairi dari kemaring liyane mengkono mau kape minal akhlakis syarifati tangking pekerti-pekerti sing mulya. Wa antu abubaida non apa tak iku ya berarti mau no awidah ya non ya tau. Wa anu awidah yang tuang nguli na'anau kita al-qiyamah bil-wajib ila ghairi dari kaminal ahlak. Wa anu ba'idah yang tuang ngeduhna kita bainahu antarane tifel wa baina adzadi hadil akhlak lan antarane lawan-lawane iki-iki akhlak lawane saja, lawane ikdan, lawane jud, lawane sober harus kita jauhkan dari mereka. Walakinnal hal yaum indana ala ghairi masyarakna. Nanging tetap ini keadaan iku al yauma dino iki zamane beliau apa neh ndelok saiki. Indana ana ing kita orang alam ghairi maing atase liyane barang sarakna kang jelasake sapa ingsun ing mah. Tapi orang sekarang ini sama sekali tidak seperti yang saya jelaskan. Mereka tidak didik anak-anak seperti yang saya kemukakan tadi. Fatiflu mongkau utai bocah. Wahuwa filafaif. Wahuwa kali utai tifl iku filafaif yang dalam gedungan-gedungan. Itu tidak ngerti gedungan. Ya. Gedungan itu bayi yang lagi lahir itu terus dibungkus. Pirang-pirang bungkus. Kayak apa? Kain-kain apa jari sampai tutup nanti kan gak ketok liane kain itu sing ketok iku digedhong jenenge bisa filafa itu biasanya nek lagi bar lahir ngono kae embek bidan dibeli-beli aja
bocah isih ning gone gedongan-gedongan yukawifuhu. Iku meden-medeni ing tifel sapa abawahu wong tuwa lorone tifel bil ghailani wal ba'abhe meden-medeni gendruwo ayo turu ta ora wong gendruwo bil ghailan wal ba'abilan tetean bangsa ngono sing meden-medeni iku irhaban krono meden-medeni lahu marang tifel liakhluso min surakihi krono membebaskan ya abawaihi membebaskan diri min surakihi saking jeritane tifel wong tuane ki mbok-mboke mbok bapake ku risih lho jerat-jerit gak meneng-meneng ngono kok terus tak undangno Wanaspati kowe lho. Wa mayadriyani lan ora ngerti ya abawahu anna nafsat tifli seduhune jiwane bocah iku kasyamaatil layyina kaya dene lilin sing lembut iki lilin lembut qabilat kasyamil layyina qabilatin sing nampol iku linaksin maring setiap goresan ukiran okay, lembut banget lilin kuwi. Nek dari cilik mbok wadani gendruwo ning kene wah nancep ya. Terukir dalam dirinya. Nah, dirinya itu bagaikan lilin yang lembut. Au kana kilil hayatil fotografia utawa kaya nakilil hayatil fotografia kaya kamera fotografi. Nakil itu mindahkan hayah itu keadaan pemandangan apa-apa itu kan dipindah diabadikan dengan kamera yanto bi'u fi zujajatihi tercetak fi zujajatihi yang dalam lensane nakilil hayatil fotografia apa kullu suratin setiap gambar mbok arahno ning pitik gambar pitik nemplek kameramu kuwi wit-witan atur nemplek jiwane bocah itu kaya ngono iku fa idza manasaa monggo tetkalane tumbuh ya tifel awat tahu biasana sirahu ing tifal tilkal nupus ing mengkono-mengkono ukiran waswar nek menurut teponing kamera waswar lan gambar-gambar alati tobaha fi mukhayalati sing nyetak ha ing lati nukus utawa suwar fi mukhayalati ing dalem apa jenenge khayalane tifel memorine tifel sapa sing tobah abawahu wong tuwa lorone tifel hatta idza ra'a ghaira syai'in sehingga tetkalane ningali sapa tifel ningali ghaira syai'in ing liyane apa-apa donahu nyono apa tifel hu ing ghaira syai'in dinono syai'an ing apa-apa padahal ora apa-apa. Ndine darani apa-apa. Mergo wong tuane gawe ini meden-medeni ngene. Mlaku. Mangsane ditututi padahal ayang-ayange dhewe. Mangsane ana gendruwo. Pakanat mongko ana apa hayatuhu kehidupane tifel bima janainahu sebab kesalahan kita anggone berbuat salah kita ing ma'alaihi ing atase tifel urip kaya takhaufin ing kehidupan yang takut wajubnin lan jereh wa auhaminan waham bayangan-bayangan yang tidak nyata ana kresek sithik blu ayu mangsane gendruwo ana apa padahal kok godhong anu tetra angin ngono ae
Fa idza jawazat tiflu dauratu fula. Monggo tetkalane sampai apa tiflu bayi dauratu fula ing fase bocah ila dauri ghairi maring fase liyane tifl pakana dari jan. Bahasa Arab itu meh padha karo basa Jawa. Basa Indonesia iki gak duwe ngene iki. Ana fase-fase, bayi itu ana fase-fasene. Pakana dari jan. Dari jan mulai trantana nek basa Jawa ana trantana. Pakafiron. Kafiron itu wis ora gelem nyusu. Wis ora nyusu. Disusani barang wis isin. Payafian wis di apa jenenge? Sape. Ngene sapian, bocah sapian. Payafian. Sing wis jemagar to ngene, jemagar. Ning Jawa malah ana kemlucu, umur 2 taun biasanya itu fase kemlucu. Lucu apa sing di pola tinggai lucu kabeh. Ini guyu ya lucu, nangis ya lucu. Melayu ya lucu, tengok-tengok ya lucu, linggih ya lucu, kemlucu jeneng. Engko bar iku nek wis nyandak 3 taun kemeplak. Ya. Polae apane dene wae lawe kudu ngemplak, bocah. Ya apik iku sing wis jemagar. Nek wis jemagar, akhadha yurabiyani. Dhewe cilik diweden-wedeni, engko nek wis mulai gedhe akhadha yurabiyani. Monggo tumandang apa abawaihi yurabiyani. Hi didik ya wong tualane mau abawaihi ing tifel tarbiyatul hayawanatil ujmi kaya pendidikane kewan-kewan liar bil intihar tarotan lawan getak tarotan dalam sekali tempo wa bidor bilan kawan mukul al mubarah ya al mubarih mukul sing natoni nek mipil mukul gairu mubarih ngono iku ya gak apa-apa mbek sodo siji dipecet ngono kuwi iki nang janganan kelut disantem ndas ya ngono bocor langsung ya. Iku ning arep nganti saiki isih ngajar masyaallah nyawang wis ora mentala bocah remaja lagen nyafek iku wajar kursi diangkat kepukno sirahe. Wah, kursi ini pecah. Sirahe bocor. Ngono ya dekne nggawa ning ngene rumah sakit bareng bulan bae ini. Tarotan ukhra ing dalam ambalan sing liya. Wala tasal aja takon sira amma yasmahu. Saking barang yasmahu kang krungu sapa tifel hu ing mamin abawahi saking wong tuwa lorone min bazilah kalam sing eleke kalam bandit omongan sing ora ora aja takok kowe wong kursie dikeprukno sirah kok omongan iku wis omongan sing kasar-kasar bal kadzibiran boro wan nifakilan kemunafikan bal hamayak sibu tinggal apa itu isim fa'il maknanya isim apa isim fi'il amal bala tinggalkan tidak usah mbok takokne mayak sibu min sayyi'il akhlak barang sing mekoleh ya ya tifel hu ing ma bayani min sayyi'il akhlak nyatane elake pekerti-pekerti wa katsira matakunu hayatuhu an seringkali takunu ana apa hayatuhu kehidupane tifel al madrasiyat sing bangsa madrasah ana iku laisat ora ana ya hayatul madrasiyah ora ana iku khaira khairan ya kurang alim sing sitok wae kuwi iku khairan bagus min hayatil baik. Orang lebih bagus min hayati yang kehidupan tifel al-baiti yati yang bongso rumah.
ning ngomane gak dikepruk dipisahi krungu suara-suara sing elek bapake mbek tukaran dengan kosakata-kosakata kebun binatang ya bareng ning sekolah ya kadang-kadang seringkali di sekolah juga ndak berbeda itu ning kono gurune ya ngono ngeplakan anu gak betul khususan ida kanal ustad khususnya terkalane ana apa al ustadu gurune awil murabbi utawa sing pendidike iku meman miman termasuk wong ghalazat sing kuasar apa tiba uhum apa wateke ustad utawa murabbi mau wa khusunat lan kasar apa akhlakuhum akhlak-akhlake ustad utawa murabbi wa fasadat lan rusak apa domairuhum apa batin-batine domair kalbu-kalbune ustad lan murabbi wa indufia la iso dadi barang ning madrasah kono to nek gurune ngono kuwi wa indufia lamun di diparakno ya tifel ila madrasatin kamilatin maring madrasah sing sempurna fainahu mongko sedune tifel iku yudayiu itu niak-niakake ya tifel fi baitihi ing dalem omahe tifel maka sabau barang kang gawe ing ma ya tifel fi madrasati kang ana ing dalem madrasah nek sekolah ya apik gurune apik sak piturute itu kok mulai ketemu ngono nek bapak mbok e isih ngono ya rusak gawanan kok sekolah sing apik mau diwarai basa tekan omah kudu pisah neh rusak wa mata syabban nasiu kanat hayatu bi ummati suratun muka ya wa mata syabban kapan gede sapa nasiu bocah sing remaja sing baru tumbuh kanat ana apa hayatu kehidupane nasek fi ummati dalam umat nasek ana iku suratan mukabbaratan gambaran yang dibesarkan an hayatin saking kehidupane nasek fi baitihi ing dalam omahe nasek wa madrasati lan madrasae nasek karena inilah tempat pendidikan itu ya di rumah oleh orang tuanya dan di sekolah oleh guru-guru mesti ini pendidikan di sana di dalam madrasah harusnya ada pendidikan di samping pengajaran ada taklim ada tarbiyah bab itu nek gambaran ning omah koyo iki mau sing serem digambarane serem apalagi di sekolah gambarnya juga serem bayang nunggu ke depannya itu kalau sudah dewasa kata itu kan gambaran besar daripada kehidupan rumahnya dulu. Fa imma antahya bil ummah hayata sa'ada. Fa imma ono kalane antahya ento urip bi sebab nasik. Sapa al ummatu ummat hayata sa'adati. Lawan kehidupan sing berbahagia, hayata sa'ada. Hidup sing berbahagia ing kana katurabba. Namun ana katurabba ana ya tifel katurabba katurabbi wa imma an tahya bi ummah hayata sa'ada ing kana katurabba mun ana teman-teman dididik ya umat tarbiyatan sahihatan kelawan pendidikan yang benar wa imma tahya hayata saqa lan ana kalane urip ya umat hayata saqa lawan urip sing cilaka bima yujni alaiha lawan barang apa yujni apa tujni bima kawan barang ya sendiri sing ya.
berbuat kesalahan ya minta apa ini yang ini sendiri ya sendiri sing gawe kesalahan ya nasi ing ma alaiha ing atase umat intara batal biatan fasika lamun terdidik ya nasik tarbiyatan fasika. Itu taroba itu nasik rujuk itu. Lawan pendidikan fasika dan sing fasik. Taroba itu terdidik ya nasik tarbiyatan sahihatan ya sa'adah umatnya. Nek nasik generasi mudanya ini dididik tarbiyatan fasida ya sakok kehidupannya umat. Rabbi ayat wal umma an nabi tata didiklah ayat wal umma wahai bangsa didik sapa an nabi tata yang generasi yang baru tumbuh ini takun mongko ono ya nabita laki marang sira umat aunan dadi aun pembela sahabat saidan lan pembantu watan hadbika lan bangkit ya nasi'ah biki, biki kelawan siro. Biki, kabeh mergon ninggune balike ninggune mukhatab umat. Jadi mukhatabe umat, ayat wal ummah mau. Watan hatlan bangkit ya nasi'ah biki kelawan siro. Mingkap wadid dhulli sangke kejengkloik kehinaan wal kumulilan. Kekumelan. Wa antum ayuhan nasiuna wa antum utai sirokape ayuhan nasiuna bocah-bocah sing baru tumbuh tawa tumulinakno sirokape al-khuluqas shalihah ing pekerti sing soleh wa aqdimu lan maju sirokape alal ilmin nafi ing atas ilmu sing manfaat. Inna maidan al-amal isetune medan amal amamakum iku ana ing ngarep ira kabeh. Fastaid mongko, fastaidu mongko. Siap-siap sira kabeh li khaudi himarihi kanggo nyemplung ning gelombange amal medanul amal. Al yauma dalam dina iki al istidadu. Siap-siap li khidmatil ummah kanggo melayani umat wa hunaka lan ning kono ba'dan sira mi zamanis soba sakwise pegote zaman bocah zaman nom sudah dewasa yakunu sibak mongko ana apa asibaku balapan kan zaman muda kamu sudah mempersiapkan wis meroyong harapan menang kowe. Basa naro lan bakal ningali kita. Man ing wong yakunu kang lak sanaro man bakal ningali sapa kita man wong yakunu kang ana ya man ana iku alfa iza sing menang. Sing menang sapa? Paman jaddal yaum sapane wong sing sungguh-sungguh ya man al yauma dina iki nala mongko mekoleh ya man fil ghadi dalam sesuk. Kalau kamu sekarang ketika masih muda ini tenanan, besok kamu juara. Wa mahma yaf'al an-nasi lan semongso-mongso berbuat sapa an-nasiu bocah sing ngakek tumbuh fi hadzas fi hadzis sinni dalam iki umur fasau fayulakihi mongko bakal nemu iya nase eng sesuatu yang dikerjakan fi zamani syabab yang dalam zaman kepemudaan. Jadi nanti kalau segede apa yang dikerjakan pada waktu bocah tampak nanti persiapan-persiapanmu
Nah, kowe mempersiapkan dengan ilmu, kamu nanti jadi orang yang berilmu, yang berguna bagi masyarakat. Fama adatta ayuhan na'. Nah, sekarang kowe ditakoki wae jawabmu piye. Fama adatta mongko ing apa? Mempersiapkan sira ayuhan nabit. Tahnam sing lagi tumbuh. Ligodika kanggo sesokmu. Untuk besok kamu itu kamu siapkan apa? Wa ayya amalan nang endi amal? Ing endi amal tak malu ngamal sira al-ana saiki. Saiki kamu apa yang kamu kerjakan? Ditakuna supaya ana apa umatuka umatmu ana iku saidatan bahagia bika sebab sira fil mustaqbal ing dalam masa depan nanti. Jawab datta himmatan wa nasatan. Nyiapno sira himmatan ing hima wa nasatan nan aktivitas wa ilman nan ilmu wa akhlaqan nan akhlak wa ghairatan nan ghirah perhatian yang besar wa hamiyatan la semangat wa mahabbatan nan cinta wa taniyatan ing bangsa tanah air. Cinta tanah air, penuh perhatian terhadap tanah air. Barakallahu alaika. Kau jawab mengono itu enggak no. Muka-muka berkahi sapa Allah alaika yang atas sira. Wa haqqaqa lan nyatakake sapa Allah amalana ing amal-amal kita. Fabikalan kawan sira ya'muru. Makmur apa al-watanu tanah air, negeri ini, wa tahyalan hidup apa al-ummatu bangsa.